Alhamdulillah, Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ingkang sanget kula taati dumateng saya para alim, para ulama. Ingkang sanget kula hormati para rawuh sedaya khususipun Ustaz Ghazali lan sedaya para pengurusipun. Mugi-mugi hadir teng mahkota emas sing abote niki dipun ridai dening Allah. Muka-muka sedaya ibadah kita satu bulan poso muka-muka dipun ridai dening Gusti Allah. Muka-muka tahun ini kita sedaya diparingi sehat panjang umur, dipun paringi barokah lancar rezekine, diparingi gampang nyambut gawene. Muka-muka sedaya ya santri-santri anggrek sa'anak budune soleh solehah. Mugi-mugi ditakdir dening Gusti Allah saged sowan teng Baitullah lan Baitur Rasulullah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ma'asyiral hadirin rahmakumullah, saderenge donga kula tak crito. Jenengan Semerap Gusmi. Semerap nggih? Nah, Gusmi nggih ngoten. Niki kula cerita jaman Gusmi mondok teng Watu Congol. Watu Congol Badalar, Jawa Tengah. Napa niku Magelang. Gusmi niku saderenge daftar dadi santri niku nggih. Bendinten mancing teng kene kolam sing biasa didamel dadi santri. Diarani mong diarani wong mboten waras. Dino mancing matur wonten atine pas sowan teng Mbah Dalhan. Nggih, dadi sowan kepengin nyantri teng Mbah Dalhan. Lah Gusmi niku tugase nunggu klompene Mbah Dalhan. Lumpuk napa? Napa? Nunggu klompene Mbah Dalhan di ngarepe kamare. Jadi nek kapan rada rusuh kena napa ning bleduk dikosoki maneh dikosoki maneh. Dadi terus bersih. Gitu. Dadi mirip kaya ceritane Mbah Soleh. Napa? Semerap bahasane. Bang nggih ngampel niku singen mondoke teng Bang Ampel niku cuma njogo klompene Mbah Ngampel. Dan jadi koncone kabeh ngaji ya wis nggo klompen. Ngoten. Pun dikite Gusmi. Akhire Gusmi niku suatu saat niku kepangge klompen niki rong pasang. Rong pasang. Terus matur ngoten. Gusmi mikire ya, wah iki tamu. Klompene persis kali klompene badan. Begitu tamu niku ndur ditutakan kali Gusmi. Tiba itu berkali Gusmi mboten enten. Akhirnya Gusmi, wah kok aneh. Kok aneh. Akhirnya matur tengene Mbah Dalhan. Romo Yai, tamu kalau wingi niku sinten? Mboten dijawab kali Mbah Dalhan. Terus enten ngajengi kamari Mbah Dalhan kali nunggu kelompok itu terus mboten niku pokoke mboten dijawab-jawab kali Mbah Dalhan. Akhire dangu-dangu nggih cekake ringkes cerita niki akhire sing kelompokan dek kapan niku iku Nabi Khidir. Wah akhire lebih semangat. Ben. Paham ya? Dadi kelompok sing padha niku wau tamu. Terus napa? Ternyata Nabi Khidir. Terus Gusmi niku semangat untuk
membersihkan hati, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Akhirnya Gusmi ini ku nedi amalan macam-macam. Yai dalam nyuwun amalan misale supaya kada ilmu sing manfaat Fatihah. Yai kula nyuwun amalane supados rezekine jembar Fatihah. Nedi amalan nopo mawon Gusmi ini Fatihah. Mulane jenengan tingali, napa Gusmi kan ngedengaken napa? Zikrul ghafilin. Zikr ghafilin niku kata Fatihah. Nah, niku cerita cekak. Lah, maksudnya kalau cerita akan nggih. Kapan wong sing kepingin sukses niku kudu disiplin, istiqomah dan nggih pun alhamdulillah nggih. Santri-santri pangkeran niku setiap tahun istiqomah silaturahim teng singa putih. Ngoten jenengan diparingi contoh. Nggih, karena Ustaz Muhammad Sali rumin mondok teng mriki, lah nyontoaken teng jenengan iki lho santri ku gak sampai lali ambek guru-gurune. Dadi nek kepengin mulya napa? Ya cedhak nang Allah, cedhak nang Rasulullah, cedhak nang kekasih Allah, cedhak ambek guru-gurune. Insyaallah uripe barokah manfaat. Muga-muga nggih panjenengan semuanya santri-santri panggre diparingi makmur, selamat, aman dunyane lan akhirat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Mulane Gusti Allah dawuh Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Nak pun apa toh? Jadi poso Ramadan niki membentuk karaktere wong sing beriman supaya ngene apa? La'allakum tattaqun supaya bisa dadi hambae Gusti Allah sing bertakwa. Lha napa kok butuh supaya dadi wong sing takwa? Takwa niku nggih sing paling mendasar apa? Ngelakoni perintah Nabi larangan. Kapan uang niku uripe sik bingung, banyak masalah sing angel selesainya. Niki solusi ini kudu dadi wong sing takwa. Jenengan nek kepengin dadi wali, nggih. Ya kudu dadi wong sing takwa dhisik. Dadi wali sajane wae angel, gak angel kan. Wali murid mesti angel. Gak usah tirakat, tanpa tirakat jadi wali. Wali murid. Maksudnya ini wali ini Gusti Allah. Lalek wali ini Gusti Allah. Kudu nyedek dan Gusti Allah. Nyedeknya apa? Itu dueling. Mulanya sopo wong sing ngerti awai dewe man arofa nafsahu fakot arofa roh baru. Sing nyopo sing ngerti awake dhewe bakal ngerti marang pengerane. Dadi artine kuncine sukses urip niki napa? Ya apa carane supaya bisa dadi wong sing takwa. Muga-muga diridhoi Gusti Allah, sedaya santri pangkere anak putine muga-muga didadekno hamba Gusti Allah sing takwa Allah. Amin ya rabbal alamin. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Syekh Abdul Qadir Waliullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Syekh Abdul Qadir Waliullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
illallah Muhammadur Rasulullah Syekh Abdul Qadir Waliullah Lambangi pondok singa putih Kerja keras bersihno hati Lambangi pondok singa putih Taat marah Allah kang suci Lambangi pondok singa putih Taat marang kanjeng Nabi Lambangi pondok singa putih Buang sifat hasud ing ati Lambangi pondok singa putih Buang sifat sombong ing ati Lambangi pondok singa putih Buang sifat takabur ing ati Lambangi pondok singa putih Buang sifat syirik ing ati Lambangi pondok singa putih Buang sifat riya ing ati Lambangi pondok singa putih Buang sifat dolim ing ati Lambangi pondok singa putih Buang kape penyakite ati Lambangi pondok singa putih Nyutu ulama kang sufi Lambangi pondok singa putih Nyutu perjuangane poro wali Lambangi pondok singa putih Istiqomah zikir sirri Lambangi pondok singa putih Mugi Allah ngeridhoi Al-Fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi 'ilmillah salatan da'imatan dawam mulkillah walhamdulillahi rabbil alamin Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa tanqi lana biha jami'al hajat wa tanqi lana biha jami'al hajat wa tanqi lana biha jami'al hajat wa tudhahhiruna biha min jami'il sayyiat wa tarfa'u بها عندك على الدرجات وترفعنا بها عندك على الدرجات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بأقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات إنك على كل شيء قدير اللهم اجعل استويا santri pangresa anak putune aminatan mutmainna ya Allah aminatan mutmainna ya Allah aminatan mutmainna ya Allah sakinatan mawadda wa rahma ya Allah innaka ala kulli syai'in qadir Allahumma ij'al al-mahad an-nur aminatan mutmainna ya Allah sakinatan mawadda wa rahma ya Allah innaka ala kulli syai'in qadir Allahumma aghnina wa akfina fi ilmina wa fi rizqina ya Allah innaka ala kulli syai'in qadir Allahumma ya da'imal fadli ala al-bariya ya basital yadaini bil atiya ya sahibal mawakibi saniya salli ala sayyidina Muhammadin khairil warasatiya wa ufir lana ya dhal ula fi hadhin asiya Allahumma ya qadhi al-hajat ya Allah ya kafi al-muhimmat ya rafa'an darajat Allahumma ya dafi al-baliyat Allahumma ya muhil al-mushkilat Allahumma ya mujib da'wat Allahumma ya mujib da'wat Allahumma ya mujib da'wat Allahumma ya syafi al-amrad
Allahumma ya rahman rahmin la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma sakhirhuma yal quluba jami'a sil aghniya wal umara wal ulama wa jami'in nas Indonesia min al masyriq lan maghribi. Qaddifulubahum alaina ya Allah. Innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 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 wa iyyaka nasta'in. Allahumma jama' baina wa baina hajatina wa maqsidina ya Allah ya Allah ya Allah, kama jama'ta baina asma'ika wa sifatika ya zal jalali wal ikram. Hada du'auna kama amartana fastajib lana kama wa'adtana, innaka la tukhliful mi'ad bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maulana ya maulana ya sami'u du'ana du'ana maulana ya maulana ya sami'u du'ana maulana ya maulana ya sami'u.